risang penganten kekalih anggenipun ngadani adat panggih penganten pinaringan rarja wilujeng satunggal boten wonten alangan satunggal punapa monggo bismillahirrahmanirrahim dumateng sang Hyang para lenggah ingkang kula hormati sampun kawis tinggal lampahipun risang suba manggala badhe anglaraken risang penganten kalih ngametenaken adat widana lan inggih panggih penganten emangke pinangka priting lampah kalamun cinandra kodhok ngorek Pak Aman Suhadi kalem mawon Pak ampun buru-buru alon tindakira Bapak Aman Suhadi nampi wontenipun pamundhut saking Ibu Sugati ingkang ateges pinangka dauping penganten sampun kateliti setunggal mbaka setunggal mboten wonten ingkang cicir Ibu Sugati pripun pisang sangganipun pun cukup dereng sampun matur nuwun cah bagus pisang sanggan wis tok aturake muga-muga jejedoan tak bisa kaleksanan atut runtut ora ana alangan satunggal nanging isih ana sing rum tok turuti yaiku kembar mayang kembar wis ngarani dobel kembar dure kembar jejeke Pak Seman noningge mangke liru kembar mayang sampun kaleksanan sampun dipun tindakaken pinangka cundhakaning lampah liru kembar mayang katindakaken dumateng Bapa Wugiyana pratela piyanten ingkang sampun limpat ing reh samubarangipun para pinesepuh para kadang ingkang kula hormati sawetawis adicara liru kembar mayang pasrah pisang sanggan sampun kaleksanan mangke daya-daya badhe kadanan noninggih adat panggih penganten mijilangenira sang Narpati solahira alon nedya mbabar wigatining pasih wakan solahira winggit lir widodara tumurun lir widodara tumurun sari lir widodara tumurun
Mas Bagus engko cucuking lampah utawi Sang Subamanggala jengaripun risang pengantin putri amapak rawuhipun pengantin kakung badhe ngadani adat widi widana alon-alon tindak ira Sang Subamanggala sapecak manoleh mangiwa sapecak mangoleh manengen ing sedya nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung muga-muga lampahipun pengantin sakloron ora ana alangan satunggal menapa saya cedhak saya katon angalila risang pengantin kakung ugi risang pengantin putri ingkang sulista ing wani sigra mandheg sawetara ing catur netra tumantra ing dodo ing mangke badhe ngadani adat balangan gantal. Mbak Dia yang kelempar dulu ya. Dulu kata Pak Suwadi, Mbak Dia yang jatuh cinta dulu, bener gak? Ayo dilempar, pasti kena dada. Iya, iya. Aduh. Mas Alki sampun emangke badhe kalajenaken adicara ngranuppada kapidak yak sanalika pecahing tigan ateges pecah pikire pecah nalare nyenyuwun marang Gusti muga-muga nalare pengantin kakung uga pengantin putri ing wektu saiki wis pecah nalare ateges pecah keprawanane nyuwun marang Gusti muga-muga enggal pinaringan pratima ingkang saged tata jalma ingkang saged ing mangke nglajengaken sejarahipun tiyang sepuhipun. Rara Diah Kusumaning Jati katon trampil limi amiji ampeyan ingkang raka pinangka pritandha pengantin putri mangke kagungan kewajiban njunjung derajating tiyang sepuh ateges ugi njunjung derajatipun kakung ingkang kakung boten kesupen ugi njunjung derajatipun pengantin putri. Mudah-mudahan atas doa kita semua kedua pengantin agar segera diberikan momongan yang soleh dan solehah. Lampahipun risang Subamanggala anjenggaraken risang pengantin kalih pinangka petiting lampah Bapa Wugiyana andheraken Bapa Aman Suhadi amboyong pengantin tumuju sasana rengga kalamun Cinandra kadya Sri Narendra. Ana awan dudu padhang, ana peteng dudu wengi. Awit saking kaperbawan tindakipun risang pengantin kalih Rara Bagus Alki lan ugi Rara Ayu Diah Kusumaning Jati emangke sigra sowan dumateng magyaning gesang nggih kursi renengga pinangka petiting lampah Bapa Wugiyana nyuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga lampahira sang pengantin sing bagus lan ayu rupane ora alangan satunggal apa alon-alon tindak ira risang Subamanggala awit saking kaperbawan bot timbang menapa to bobot timbang bobot timbang adalah suatu lambang Bapak Aman Suhadi sebagai orang tua dalam hari ini punya kewajiban atau membimbing kedua anaknya tidak membedakan anak mantu dan anak kandung.
Bu, coba Ibu tanya kepada Bapak. Pak, sampean mangku anaknya tekan jam 3 sore kuat ora coba? Oh kuat, hebat. Coba ditanglet. Pak nyuwun presa abot pundi putranipun. Ibu Sugati, kayaknya gambarnya kurang bagus. Podo Bu podo abote, podo ayune, podo ganteng. Jadi bapak-bapak semua, Bapak Suwadi tidak membedakan antara anak kandung dan anak mantu. Mereka akan direngkuh, akan dibimbing berdua. Mudah-mudahan anaknya nanti setelah menjadi pasangan yang baru, menjadi pasangan yang selalu memberikan contoh kepada semua pihak, yaitu baik keluarga Bapak Aman Suwadi dan kepada Bapak Surahman Mansur. Senantiasa mohon kepada Allah, anak saya berdua akan saya dudukkan, akan kami wisuda. Muga-muga dadi keluarga yang mandiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kacar kucur pinangka pralambang bilih ing mangke seorang suami punya tugas mencari sandang pangan dan papan. Tentunya nanti akan digunakan untuk mencukupi semua kebutuhan seorang istri, tentunya akan diserahkan kepada ibu dengan tujuan supaya bisa memperingan beban seorang ibu dalam ibu memperjuangkan anak sematawayangnya. Oh, nomor 2 ya, anaknya 4 ya. Kepada Mbak Diah dari waktu kecil, dari kandungan sampai dilahirkan sampai dengan dewasa ini, tentunya banyak perjuangan, tentunya banyak tetesan air mata. Mudah-mudahan ini sebagian rezeki yang diberikan Mas Elki akan diberikan kepada ibu. Mudah-mudahan bisa memberikan beban atau tanggung jawab seorang ibu dalam membesarkan anaknya. Ibu Sugati berdiri, Mbak Dia agak berdiri, agak duduk. Mas Alki ntar dulu nah. Sabar dulu. Baca basmalah dulu. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillahirabbil. Tentunya rezeki yang didapat dari Mas Alki akan dinikmatin berdua dengan istri tercinta punapa ingkang dados tirtawening kapendhetaken saking Tirta Perwitasari. Sak sosapa sing ngombe Tirta Perwitasari saking langit sapitu ora bakal ngelak selama setahun, tapi ngombe es. Pinaka perlambang pengantin kalih madhep mantep anggone ngunjuk tirta wening ingkang sampun pinaringan donga dumateng leluhur. Pengantin sakloron seger badane kantor sumunar cahyane. Bapak Ibu yang kami hormati, kalau sampun lenggah ajengku marak sowan dumateng ingkang Ibu Diah. Diah Kusumaning Jati pinangka putri saking Ibu Sugati. Temurung Mas Bagus. Rama Ibu
kang luhuring budi ingkang angu kir jiwa lan raga kang agung pangorbanane paring pituduh luhur rina wengi tansah angesti. Kalau sudah, sekarang giliran Mbak Diah sowan kepada Ibu, kemudian tentunya dalam hati mohon kepada Allah, tentunya segala salah dan maaf Rino wangi tansah kaesti mrih rahayu ning putra tulut kinayu tuhu panten simbang. Bapak Ibu menoko ingkang dados pangandikan saking Mbak Diah kepada Ibu. Ibu, izinkanlah kami disowan kepada Ibu. Izinkanlah kami memohon maaf kepada Ibu, kepada Bapak. Tentunya Ibu dan Bapak mudah-mudahan tidak keberatan memberikan maaf kepada kami. Tentunya masih dalam ingatan kami, Ibu selalu dengan ikhlas membimbing kami waktu kami masih kecil. Ibu selalu menyuci baju kami, mencetrika baju kami, mencuci sepatu kami, mempersiapkan bekal sekolah kami, sehingga kami menjadi anak yang sukses, yang dewasa, hingga kami menemukan seorang jejaka yang nantinya akan memberikan keturunan katon lenggah ajengku-jengku, katon tawang-tawang tangis. Roro Diah matur kepada Ibu, Ibu izinkanlah kepada Ibu bahwa saat ini, detik ini kami akan menjadi istri dari Mas Alki Ibnu Mas Mansuri. Tentunya Ibu jangan cemburu, Ibu jangan berkecil hati. Saya akan menghormati Ibu. Tentunya apa yang menjadi pendapatan Sumami, insya Allah suami kami tidak akan lupa dengan Ibu. Karena orang tua adalah tanggung jawab seorang anak laki-laki. Luput topi lahi kabeh Jim setan tatan buron panah luan tan ono wani mewah penggawe Allah dununge wong luput demi ateman dirta maling ado tan wonten caket mring kami duduk karna pan sirna. Izin kami sampaikan kepada Bapak Surahman. 3, 2,5, 2,4. Wah gedingnya suwen. 1, mari ya tepuk tangan Bapak-bapak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ternyata, iya sama. Oh Bu, kata Ibu mau ditimbang ya?
Enggak usah ditimbang. Ya, ternyata yang mendapatkan ya sama menurut pengamatan Ibu adalah mendapatkan rezeki yang sama banyaknya. Bersyukur kepada Allah, mudah-mudahan rezeki yang didapat oleh Mas Alki dan Mbak Dia rezeki yang penuh dengan barokah, banyak bermanfaat baik buat badan sendiri, kanan kiri dan keluarganya, tentunya badannya sehat. Terima kasih kedua pengantin. Mangan tempe rasane koyo mangan lawusan. Nah, sambil joget-joget boleh. Najan saanane sing penting kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu tresno puro kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi kandro